Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu kagem sedulurku kabeh. Piye kabare dulur? Dulur-dulurku Sinoman Jawa sepurane. Iki bae Sinoman Jawa isik repot menata akses yang lebih luas lagi. Nah, iki proyeknya dari Sinoman Jawa iki membentuk suatu manajemen baru yaitu Sidem Kayon sing alirane musiknya iku metal tapi nuansa kerohanian dan spiritual Jawanya masih melekat di dalam musik tersebut. Dulur-dulurku Sinoman Jawa sing penasaran karo Sidem Kayon, ayo digoleki, di browsing, di searching Sidem Kayon. Lah sampean rungokne musik-musik yang penuh dengan spiritual di Sidem Kayon. Neng kahanan kaya mengkono ora bakal ngukur niatku kanggo jabarne pertanyaane dulur-dulur sing wis komen nang kolom komentar kabeh. Balik maneh ana ing channel YouTubeku Sinoman Jawa. Ana ing kesempatan iki dulur, aku pengen merespon pertanyaan-pertanyaan dari teman-teman semua yang sangat banyak sekali dan belum direspon satu persatu. Sing dek wingi wis tak jelasne babakan weton tunggal, sifat watak karakteris komplit sakudam pendampinge. Mula giliranku saiki ngrespon pertanyaane dulur-dulurku kabeh. Iki pertanyaane sing duweni akun Siti Mahfudoh ana ing konten Geying ya. Pertanyaannya ngene, kalau Senin Wage ketemu Sabtu Pahing gimana ya? Senin Wage ketemu Sabtu Pahing. Nah, Senin Wage ketemu Sabtu Pahing ketemu kaya ngopo? Bakal tak jelasne kanthi gamblang ana ing videoku iki. Ning aja lali adate ya dulur, diseruput kopine dhisikno. Kaya sing wis tak jabarne nanggone videoku sadurunge, weton Geying kuwi kapenta-penta saka muk perkara rong weton tok, patang weton tok. Yaiku Selasa Pahing uga Selasa Wage lan Jemuah Pahing lan Jemuah Wage. Liyane kuwi ora kegolong Geying dulur. Dadi Senin Wage karo Sabtu Pahing kuwi ora kegolong Geying. Cara ilah-ilahane itungan, Senin Wage karo Sabtu Pahing kuwi ketemu itungan 26. Miturut primbon Jawa kuna, ketemu 26 iki ketemune ratu. Lah, dulurku sing ketemu 26 saka pasangan weton Senin Wage karo Sabtu Pahing, insyaallah yen ketemu ratu kuwi meng ketemu sing apik ana ing babagan itungan Jawa. Lanjutno dulur, terusno bangunan rumah tanggamu tumujuning sakinah mawaddah warahmah. Ning ngati-ngati, walaupun ketemunya sudah ratu, lek sampean ndak ngati-ngati sakjroning uripmu, ya iso rusakno kerajaan sing kok bangun. Hanggayuh ratu kuwi abot sanggane, ya gedhe pacobane ngurip. Mula sampean kudu sugih sabar, sugih ikhlas lan sugih narima supaya kepinginanmu kaya itungan weton ketemu ratu kuwi bakal diijabah dening Gusti Pangeran. Cukup semene ayo dulur, ketemu nanggone videoku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 kagem sedulurku kabeh.